panen jeruk nipis, Mbak. Gede-gede kan, pohonnya banyak. Wow. Padahal pohonnya cuma kecil segini loh. Andinge. Yo. Nek Ra? Gak iso. Weh, tawarak ning dalan. Urung tuwek Mbak saloke, ya wis ngerasing enom wae. Timbangane blas mulih ra nggawa to. Mumpune mah kidul, Mbak. Golek jeruk gratis. Yeah. Samene wae, Mbak. Cukup sesuk meneh. Wah, sik wae. Man-man lak baso. Aku ndak tak dudoi Ya, nilai Bang. berapa-berapa. Iya, brodol, Pak. Baik-baik apa enggak. Tandur ning omah. Ya tak kasih hadiah tak dapat 100, tak dapat